Para pamirsa, minangka wujud syukur dumateng peparinganipun Gusti ingkang akarya jagat lan nguri-nguri budaya Jawi, warga masyarakat Kali Gintung Temon Kulon Progo ngadani merti dusun kanthi gelar kirab budaya. Kados mekaten menika swasana kirab budaya ingkang dipun tindakaken dening warga Kali Gintung Kidul, Kalurahan Kali Gintung Temon Kulon Progo. Kanthi ngagem maneka warni busana tradisional Jawi menika, atusan warga wiwit saking lare inggo tiyang sepuh melampah ngubengi kampung Kali Gintung ingkang tepiipun utawis 2 kilometer. Ing kirab menika warga ugi mbeta maneka warni ubur rampe lan sesaji, wiwit saking gunungan asil bumi, ingkung ayam, sekul tumpeng, sekul ambengan inggo daharan tradisional. Sasampunipun dipun kirab mubeng kampung, salajengipun upo rampe kalawau dipun kempalaken ing dalemipun kepala dusun, ingkang salajengipun dipun adani umbul donga sesarengan ingkang dipun pimpin tokoh agami. Warga ngajab kanthi kagelaripun merti dusun menika, warga Kali Gintung tansah pinaringan kasarasan, katentreman lan bagya mulya saking Maha Kuwaos. Saking program menika saged ndadosna kaguyuban datang warga masyarakat, khususipun warga masyarakat Kali Gintung, Kali Gintung Kidul menika anggenipun sami guyub rukun sesarengan. Adicara merti dusun dipun pungkasi kanthi kembul bujana ingkang dipun tindakaken sedaya warga masyarakat lan dipun gelar pentas seni tradisional jadilan ingkang mujudaken seni tradisi ingkang tuwuh rembaka ing laladan Kali Gintung.